Ngawur bahaya. Aja nyawang. Nek ra kuat epeke nang moto iso rembes. Lek ngomongane tok oleh gak? Ngrungokne yo malah bahaya. Nek ra kuat epeke nang kuping iso kopok anggitmu. Lho nek ana tak menang ae ya, Pak No. Ngawur apa meneh meneng. Nek ra kuat epeke iso bisu genah we. Lah sembarang ngomong mengandung efek to, Pak No. Kowe kok nak panggakakan cocok tak sewawat pedindasmu lho kok. Meneng kok. Kok panggane iso buka, duluwe barang kok ora iso metu. Piye lho? Lah wong beluk dintekne awake dhewe ditakokne. Lah ya. Nak butuh blek benang kandang ana tondut, mesti enek diangi. Sowan. Lho. Lah pusakaku kok malah wujud alat tukang komplit kaya ngene. Jan kebacut tenan lek Karso. Olang-olang nguweni pusaka jebule iso ditarik neh ki piye karepe jane. Kaledi Pak No arep oleh borongan gawe jeding. Pak No. Wis ndut, saiki uga kowe budal nang nggone lek Karso, omong nak sing ngongkon galino. Iso ora iso pusakaku kon balekni. Lah nyapa iki? Untuku kumat Pak No. Untu men kumat ganti nuntut jarian ngono lho. Ora ayo kegedean tok. Ora apa-apa ngalahi cangkem rodok mangap ngene tapi rasa. Piyu wing kok lek sarae untu tok. Lah plontone barang kuwi nyapa? Gak roh Pak No. Roro das ngowal kuwi. Kuwi mergo renek rambute. Ya kok. Ih, terus piye ngene iki? Ganti nendas kirik kuwi lho, kebal mingko. Lha iya persis nek di. Ngono. Kuwi ndang budal lho. Lah ndi? Peh, sembarang laku dhuwit to we. Nah, Lah ngono lho No. Maksud kuwi ketok gagahe Pak No. ayo. Wae. Ben mbok ruwet neh. Lah wis duwe kok panggang begegek keton ndang budal lho.